Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Sehat to? Ing dina iki ayo bebarengan sinau basa Jawa. Bab Pewayangan Pandhawa 5. Prabu Pandhu Dewanata iku ratu ing negara Ngastina, kagungan garwa loro yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Dewi Kunti kagungan putra telu yaiku Yudhistira, Werkudara, Janaka. Dewi Madrim kagungan putra loro yaiku Nakula, Sadewa. Nalika Pandhawa 5 isih cilik, Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda. Para Pandhawa banjur diopeni dening Dewi Kunti. Dewi Kunti iku watake sabar, jujur, adil, welas asih marang sakpadha-padha. Dadi senajan Nakula lan Sadewa iku mung anak kuwalon, nanging sakarone diopeni kaya putrane dhewe lan ora dibedakake. Pandhawa. Iki Yudhistira, iki Werkudara, iki Janaka, iki Nakula, iki Sadewa. Yudhistira. Yudhistira kuwi pambarepe Pandhawa. Titisane Dewa Dharma. Garwane aran Dewi Drupadi. Peputra siji aran Raden Pancawala. Kadunungan getih putih, mula watake yaiku sabar, narima, ora bisa nesu, ora gelem goroh, wicaksana, bekti marang pangeran lan jujur. Jejuluk liyane yaiku Puntadewa, Darma Kusuma, Darma Putra, Dwija Kangka, Ajata Satru lan Barata. Kasatriyane ing Ngamarta. Gamane yaiku Jamus Kalimasada, paringane Bathara Darma. Tumbak Tunggul Naga lan tumbak Kyai Karangwelang. Werkudara. Werkudara iku panenggaking Pandhawa. Werkudara iku titisane Bathara Bayu. Pawakane gagah gedhe dhuwur. Garwane ana telu aran Dewi Nagagini, Dewi Arimbi lan Dewi Urangayu. Karo Dewi Nagagini peputra Raden Antareja, karo Dewi Arimbi peputra Raden Gatotkaca, karo Dewi Urangayu peputra Raden Antasena. Werkudara ora bisa basa marang sapa wae. Dadi yen micara tansah ngoko. Sing dibasani mung Sang Hyang Wenang lan Dewa Ruci. Sanajan mangkono, Werkudara duwe watak setya tuhu marang guru, bekti marang ibu, teguh ing janji, bela bebener, mbrasta angkara, demen tetulung, tresna marang kadang, adil. Raden Werkudara duwe pusaka aran Kuku Pancanaka, Gada Rujak Pala lan Gada Lambita Muka. Aji-ajine Bandung Bandawasa, Ungkal Bener, Blabak Pengantol-antol, Bayu Bajra. Jejuluk liyane yaiku Bratasena, Bimasena, Haryasena, Banyusiwi, Jagal Abilawa, Kusumadilaga, Jayalaga, Sena, Bayusuta lan Gundawastra-Atmaja. Kasatriyane ing Jodipati utawa Tunggul Pamenang. Janaka. Janaka kuwi panengahe Pandhawa. Titisane Bathara Indra.
Garwane aran Dewi Wara Sembadra, Dewi Srikandi. Janaka duwe watak kan grapyak, solah bawane sarwa sareh, seneng tetulung, sanajan kondang kadigdayane ora seneng pamer, malah kepara seneng tirakat. Ancase kanggo ngurangi hawa nepsu sing ala lan bisa nggayuh ancas kang luhur. Jejuluk liyane yaiku Arjuna, Permadi utawa Pamadi, Dananjaya, Indra Tanaya, Palguna, Jahnawi, Kumbang Ali-ali, Kirti lan Parta. Kasatriyane ing Ngamarta. Gamane yaiku Pusaka Keris Pulanggeni, Panah Pasopati, Panah Sarutama, Keris Kalananda. Aji-ajine yaiku Aji Panglimunan utawa Malaya Bumi, Seipi Angin. Kasatriyane Madukara. Nakula. Nakula kuwi kembarane Sadewa, satriya Pandhawa kang angka 4. Putrane Pandhu, Dewanata karo Dewi Madrim. Garwane aran Dewi Soka, peputra aran Dewi Pramati lan Bambang Pramusinta. Watake setya banget marang kadange tuwa, netepi jejering satriya, bela bebener lan pinter ing babagan ngelmu pengetahuan. Jejuluk liyane yaiku Pinten Tripala. Kasatriyane ing Sawojajar, gamane yaiku Pedang Tirta Manik. Sadewa. Sadewa kuwi kembarane Nakula, satriya Pandhawa kang angka 5. Putrane Pandhu Dewanata karo Dewi Madrim. Garwane aran Dewi Pradapa, peputra aran Raden Subekti lan Raden Dewa Kusuma. Watake setya banget marang kadange tuwa, netepi jejering satriya, bela bebener. Jejuluk liyane yaiku Tangsen utawa Dharmagranti. Kasatriyane ing Bumirah Tawu. Gamane yaiku Pedang Manik Tirta. Matur nuwun. Muga-muga piwulangan iki bisa mbiyantu bocah-bocah anggone sinau. Tetep jaga kasarasan. Nuwun.